Ganti sana, ganti sana. Asik dek. Boleh. Ya. Apa kowe ra kelingan nyaning omahku ono Terima kasih. Durasi kita cuma 1,5 jam ke depan. sing gedhe pangapuramu kangmas pepucangku jejak atiku sambung kumongan jidamu rupeto saremu Alhamdulillah nggih Mas. Iya alhamdulillah menika Tamunipun tamune banyu Banyu mili Mili. berkah kagem keluarga besar ingkang Amin. Hamengkugati. Aminmu ketoke Amin. wanita Penuh- solehah bener. Amin. Aku nek ndongake wong ki Mujarab. dengan sepenuh hati. Iya, dengan keikhlasan jiwa insya Allah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma. Ya Rabbal Amin. Amin. Karena mendoakan kebaikan untuk orang lain Kunci itu berbalik berkah kebaikan juga berbalik untuk kepada kita diri sendiri. kita sendiri. Betul. Iya, iki Mas iku ket mau kene. Itu harapanku ya Mas. Mas Asep kok guyu-guyu wae. Kok rumangsaku kok kaya ra ikhlas. Oh enggak, Jeng. Mendah boyo
New Cahyo Muda asik deh. Oh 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 oh. Monggo panitia yang mau ikut joget juga boleh. Pasukan batik dipersilakan ramekan. Campursari kok ya gayenge kaya ngene. Campursari yang luar biasa. Pimpinan dari Mas Gino Wibowo. Campursarine wong duwe gawe. Penake saiki ora nganggo seso. Masalah sesuk tanggapan liya kono meneh. Amin. Betul. Nggih mangga sareng-sareng New Cahyo Muda. Mendah boyo Matur sembah nuwun, terima kasih. Asoy bundaku ingkang kagungan kelangenan sesindeman monggo mbok pilih. Oh ini Budi monggo bunda. Genjang alismu monggo Bu kuwasa pangadang rasane atiku lajan wis lengser yuswaku nanging isih mampu ngladeni salahmu. Satu
Bundaku ingkang kagungan sesimpan mbok bilih badhe mbeksa monggo. Saged nyanyi? Oh mboten. Oke. Langsung saja. Urip ana kutha gedhe amete tukane omah sak isine apa-apa wae latihan sesiku pasti kesempatan Asik. New Cahyo Muda. Asadeyo. Oh, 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 oh. Pak Tomo, ditunggu ya. Pak Bos. Dali duli dali duli dali duli. Asak. Ayo Mas Bro. Luwe becik paten nono timbang perpisahan mrikyang kang sulesya tak rewangi samutana marang kula warga garwa lan peputra masukkan deyo regetan jos regetan jos nadyan kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katukohan rimpung jiwa raga kumbak kurung kehormatan mamprung rupa ngantya pinjong. Pripun Bunda, remen mboten? Oh remen, request lagu malah bahas arisan minggu ngarep kandhani kok. Jadi enggak menikmati request lagunya malah sesuk sing entuk arisan aku ya. Ora, Mas. 5 juta ya. Kandhani piye? Ora, kuwi iki lagi menyiapkan mari iki lagune apa meneh Oke. ngono. Pripun Pak ala. Kenapa enggak dari tadi? Boket wau lho panjenengan iku kok pripun. Jogja Oke. istimewa, alhamdulillah. Pak sinten menika? Pak Rio, menika Bunda sinten namine? Tenan udu Bu. Nggih. Bunda aku lali ya wis catet nek kene gedhe. Bunda Sari Suroto. Nggih. Niki soto napa Solo to, Bu? Solo. Oh Soko, Soko. Nggih. iya. Mari iki diparingi Jogja. Jogja istimewa. Nggih, spesial kagem Bapak. Rio. Nah, pinter. Ya, apal aku. Entekne sik yo. Ayo tok duit biru-biru ngono MC-ne Kandhane ngene iki langsung melek, Mas. Langsung terekam di memori. Nggih, monggo. Iya. Urip ana kutha gedhe kepidak tukane omah sak isine apa-apa wae latihan sesituan mesti kesempatan. Spesial kagem Bunda Sari. Tentu pun sareng-sareng New Cahyo Muda campur sari di bawah pimpinan penyanipun Mas Gino Wibowo mangkin wonten tlatah Rawa Binong Lubang Buaya Taman Mini Indonesia Indah. Mas Broto. Sarangan ownernya langsung dari New Cahyo Muda menika tasih nuasa cekson nggih Mas. Nggih, Om Broto. Siap. Jenengannya belum perso toh. Hari ini perdana dari Cahyo Muda. Nggih. Jadi New Cahyo Muda itu punya slogan. New Cahyo Muda. New Cahyo Muda. Campur sarine wong duwe gawe. Penake saiki ora nganggo sesuk. Ibu kono mau sampai apal. Apal. Mas penake esuk kapan Mas? Karena tadi beliaunya 10 kali lewat di sini sambil Iya. baca.
Enjih, mangga. Iya, dan juga didukung pengedramnya Indonesia. Ada Dimas Vidi. Iya. Mbak Lucy Sundalu. Nalika ingsun ketemu mring sliramu wong ayu kumantelono netraku kowe tansah mesem saratong kuyu dilakoni sak solahe yen ngandika nyang semake aku tansah mikirake nanging kowe ora gelem lape kaya ngene rasane wong kang gedene nggonku kasmaran ana ngomah ora krasaan orang eling prengkahanan tiwas edian datan kasembatan nyucah ya muda nalika ingsun ketemu mering sliramu wong ayu kumantelono netraku kowe tansah mesem saratong kuyu dilakoni sak solahe yen ngandika semake aku tansah mikirake nanging kowe ora gelem lape ngalamun
Nah, para LC Serawo. Para LC teko Dik. Nggih, udah absen semuanya Iya. luar biasa. LC itu ledek cantik-cantik. Ledek cantik-cantik Iya. yang luar biasa. Ledeknya Cahyo Muda. Nggih. Sing sepuh mung sitok. Siapa kuwi? Pinggir dewi. Iya, aku berarti. Bangga, Mas. Gedene nggonku kasmaran ana ngomah ora krasan ora eleng renggahanan tiwas edian datang kasebatan Dik Wiwin sampun nggih seranti utang.